Ani. Roma. Sira Roma kita Ani. Sira kena. Roma. Ani. Roma. Mengapa kau tinggalkan aku, Ani? Aku tidak meninggalkanmu, Roma. Tidak kau berselingkuh diri, ya. Aku tidak suka padamu, Roma. Ani. Ya, Roma. Sini. Aku cinta padamu, Ani. Aku tidak mau, Roma. Ayah siapa mau ke genteng Bloron? Ayah Elia. Ayah Elia. Eh, nok. Halo, Mang Cip. Iya, nok. Saja getun-getun wong ayu. Hah, nang apa sih? Hah? Pedes. Apa boy kono? Le, kanggo nok Lia. Heeh. Temenan online. Heeh. Oh, parek. Iya, kene. Salame kanggo sapa, Cip, Mang Cip? Salame. Mbak Nuni. Nah. Kangge bos muda, Mbak Ayu, kanganan yang amis, rombongan DJB, kayak modelnya mamanya Agim, Nongrin, iya bener, Brones. As pokoknya wis rombongan DJB kononya, kangge Nok Fitri, kanganan yang kana, kanggo wis KBKBK, kanggo Nok Nur, bos Antonio, ya nak udah, kanggo rombongan DJB, PDP lan DBD. Goblak liver. Boleh, ayo mangga, nok ya. Bos muda, Mbak Ayu.
Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra, Nok Citra. Iya, si Kaiwan. Tanggung ingin rindu.